Belanja ning warung gawe kebutuhan meter. Iya Cah, iki aku lagi belanja. Mulai ke belanja aku nggawa kangkung. Iki engko ape tak gawe pecel. Pecel gawe dodol Cah. Rodok larang iki rega kangkung Cah. Tak gendul kaya ngono iki regane sampe rega 7.000 Cah. Menurutmu larang apa ora? Pecel iki engko tak dol rega 2.000-an ae per bungkuse Cah. Ben ono ayune iki tak tambahi tauge ya. Rono iki aku mang tuku kacange kurang dadi tak embohi ngoceki Cah. Wis bar tak puteti kangkunge lanjut iki tak ombah terus tak godhog. Kadang Cah sakliane digodhog ana juga sing didang Cah. Tapi nek aku isih seneng tak godhog kaya ngene. Lah iki kangkung tauge karo bumbune wis dadi, siap ape dibuntel. Rono aku goreng-goreng iki ape diewangi makku Cah. Makku mumpung nganggur wis bar bunteli sego jagunge. Langsung ae tak siapno plastik karo godhonge plus sunduke ya Cah gawe buntel. Iki engko tak go mider Cah pecelku dadi bumbune tak pisah ya ben kenek gawe mangan sak wayah-wayah. Menurutmu piye Cah? Aku adol pecel 2.000 sebungkuse larang apa ora ya? Pecele ndang dibunteli mbokku sat-set ae. Tidak akeh hasile, pokoke tetep disyukuri ya Cah. Jaman saiki ape golek untung akeh wis sapa? Titik lah nek lancar ya Cah. Pecelku wis dadi siap tak go mider. Tak bare keliling ning desaku iki mangkalku ning madrasah Cah. Ancen madrasah Cah sing tukune ra wong tuwa ya akeh cah cilik-cilik. Ngene iki lho pelanggan setiaku ya wis ngenteni Cah. Pirang-pirang dino ora tau mider. Ternyata yo kangen juga karo jajanku Cah. Iki ana sing tuku jajan pokoke njupuk dhewe. Alhamdulillah Cah, gek teko wis ndang diparani karo pelanggan-pelanggan setiaku. Iki lho pelanggan setiaku sing biasane kangen karo jajananku karo esku. Ape tuku ae leren rundingan sik. Pengenen kembaran karo koncone. Ngene iki mbuh anake sapa ae kok malah munggah ning rungane kucinge tanggane Cah. Dikandani ora kenek. Malah ape dibuka lawange. Lho, isih dibaleni neh bocah iki. Wong bocah kok ora wedi blas ngene. Kakak adik iki nek diloroi malah mlayu-mlayu.